Niki mau anu. Lha iki 6 litur up Mas. 6 likur up. Umure 37. 37. Nek nginggil karya sinten? Sartini. Sartini. Nek nggen kula niku ditelahne Pak Heni. Mas anu Bu Heni. Bu Hani. Bu Hani nggih. Kapan? Nembe dereng enten minggu. Kalih minggu. Oh. Sik barengane nanti ya. Poko nek niku. 26 up ya. 26 up. 36. Nanti bar niki. Pundi to kandang niki? Niku Oh, alah. malah oke niku arek jikuk kalih niki. Lah goleke sing 23-an jikuke munggah ndek ini. Ngedangi kene gedean Mas. Ning dhuwur wae wis parah. Kayak sinten mandhet mriku? Ning Batu. Nembe pertama nih, nembe ngertos niku kula. Ane nembe pertama iki. Nggih. Tapi iki bakule Pak Joko. Oke Pak Jaka. Dialih ngentosi rencang. Nggih. Iki dia enten iki. Pahami ya. Masalah dipindah mriku Pindah. pas metu sekam. Ini kok ngesel ke mindah nih. Nanti kerenjang kados ngoten niku ya. Oh, Kerenjang enten mungkin boten cekap ngoten nek dekek mriku karwe. Gen longgar. ya nggih Mas. Nek longgare cepete gede ra mak. Kalah mangane kena mangan ngombe. Iki panase kan ora Nggih. ukuran. Intilah kandang ISB sisan. Ndi ndut kopine ya ndut. Kene lagi tangi kok. Sing godhok. Gadak. Mas sing kebel ngangkat pucuk aku ijik turu ki dilas WA. Tapi pun sanjang mriki. Kalau padosi alamat sing turta swara ke sapa paling cedhak paling gampang salah nggone Pak Ndut Kodok. nggone kodhok ngene terne Mas. Paling kena dihubungi sapa iki aku. Saged dihubungi. Sing Mas sing anu niku tangane sakit niku isi mboten? Nembe pakane Ngono pakane. nggih paling malam Sabtu. Niku niku diamputasi napa? Mboten anu cacat diwet lahir. Oh. Kayak akhirnya mboten enten apa jane? Enten tapi namung Alit. enten. Oh. Enten. Tapi malah pinter ya Mas. Nah, nggih to. Ya apa emang Kayak kelebihan lah ngono mengenai. Sing ngecat Lombok ki wae tak apikne terus lah titike. Oke, pikir apa iso kerja kan ngoten iki. Iya Mas nek kalih anu, Orang biasa nih. kalih tiang biasane kok kalih kakangane. Yo. Garapane sik Kon beri kemauan. Kirim. Aku pengen bakar pitik. Bakar pitik dagingnya kok ditinggali ra nek sing mangan. Ya Siti mam napa nih? Nggon Mas, kreket nggon sing balung-balung ki Mas. Malah. Soke basane ngono tinggal. Tinggal. Sopo? Lah siji ndut. Aman aman. Barengane pundi iki? Iki ngigil. Oh iki kacek rong dino. Kene iki kacek rong dino, sedina seminggu. Oh, Iki sedih. engko sing kono umur 23. Saya sing lanang kabeh ya Mas, lan sing wedok. Ini Jumadi. Ingin jenengan umurnya? Urung teko Mas. Oh. Lagi panen rong minggu. Ya mana dong minggu. Bar gone Jumadi ku gone sular Mas. Oh, Sing nggih. kuwono dhewe cedhak Nggih. gone anu kuwi sing tangane Tukuan nih kok. Nggih. kono Mas. Sing sorko ajeng gede apa ya? Sana sing Sing- mungkin tukuan nih kok. Pundi? Karo gone sing
sampean wis pernah njur sing ciri niku. Nggih. Pun to, Pun. sing namung kilene. Ngoten. Niku nembisi. Bar niku nggen sing ciri niku. Gek nggen kula. Gek nggen tuku putukan mriku mengke. Bar Nggih. niku niki melih. Siap. Agak cekel ngene, Pak. Wis tek pun siap. Wis. Ampun. Lah bareng aku ngabari malah langsung gawe. Nek wae Ahmad iki dadak nih wae nek diingi sonten ngono. Ora tumben ya ini jipuk ki enak acara apa, Mas? Enten tiyang anu, Berarti Nikahan. jenengan langsung kirim. nggih langsung kirim. Lah antek pun order duan bakule. Kan Maksudnya bakul pasar nih. bakul pasar kan namung pinten ngoten Pak asine. Kayak namung kur biasa di arang. Kan nek kira nggih namung blonjo mulai kadang titip ngoten niku namungan. Kan nek turah Pak. Turah nggih piyambak ngoten namungan. Stok piyambak. Order bakul pasar. Bilangnya tanggane wo Pak ki. Ayo, Penasaran tanggane. tanggane nikahan. Ora. Anu nganggo sadino. Apa ke dijimuk? Ya Allah. Ya, Bu. Dijimuk nang si lagi, Mas. Mesine anu rewel. Mesine. Iki ngeret. Emang iki kok nggon sadino. Rewel ki maksudnya. Mbok rewel kok. Rewel wong iki. Iki ngirit-ngirit wae iki jane. Mesin apa? Anu nggih ulur pantun. Oh, ulur pantun niku. Lah iki larang kok ngoten niku. Awes niku. Rolas. Oh, apa to jenenge iki asline? Salah ngarani ora etak. Tek. Nandur jagung ngono. Pantun lho. Pantun. Sing abang bundir ngono tenis. Lah nggih. Di jagung iki sakit. Lah nggih. Tung dulu. Dan nek jagung nutupi siji. Siji ra dinggo. Gang. Gang sing anu untuk siji ya ra dinggo dilep siji. Dilep Lah siji. nek kabeh dinggo payah. Kerepan. Kalau ben iki kula weruh enten iki. Dalane song banyu pun di. Anu cek. Tiang kan mriki saledan ki diburuhke apa disambatke tiang kuwatra. Lah sing kono ki tiang engko oleh entuk kendi aku. Kono wong loro nggo mesin wae nek. Lho cepet nganggo mesin tenan iki. Mbuh nek mbuh gigol mbuh ora mbuh tuwa mbuh ora ya mbuh aku ngono. Wah, Mas apik rintik-rintik niku. Lah nek sing tonjo niku lho nari tangane karene. Tangane dhewe ya seleren. Lah nek kuwi panas mbuh piye diterjang ae. Kok dhewe ta. Sing kedul rabu enak saiki modele. Sampingnya rabu, sampingnya wingi. Wis tani. Dhisik iki nang tangi arahku. Iyalah, suara HP-mu. Aku kur kon bancangi kon iki. Ora entuk mangan kon bancangi ini. Yes. Aduh iki. Meterne suwek kurang. Lewano. Lewano. Nyekel dhewe to.